Ya lah cak, kudir ya, cak nyai. Sampean wingi wis tak dukung-dukung soal parkiran gratis, aku mendukung banget. Saiki kok malah jare berbayar maneh gara-gara alasan wis setorane mek 175.000. Ya diatur maneh lah. Intine ini loh Cak Eri. Aku sebagai masyarakat mek kandhani dalam arti iki sok jadi blundere sampean lho. Lah mosok wingi-wingi ku mek pengalihan isu pura-pura gratis norek. Misalnya kok tenang kok tak rubah maneh. Wis tak lakukan nih Cak Eri iki sampean terserah ya. Ojo sampai iki dadi berbayar Pak Cak Eri. Wis gratis iku wis bener wis. Aku ngedukung banget. Dan aku seneng nek misalnya belanja nang Indomaret iku gratis. Aman, nyaman ono parkire. Parkire toko wong Indomaret dadi bayar setuju. Lah lek saiki sampean kekno bayar maneh. Bener iku jenenge isu dele, sore tempe. Wis lek wong koyo ngene iki biasane wong wis ruwet. Dalam kehidupan lek ono wong ketemu wong lambene mincel-mincel wong ruwet biasane. Iki bukan maksud ngelekno sampean ya, tapi yo sampean reka sendiri ya kebijakannya sampean, strategine sampean, aja sampai iki jadi blunder sampean. Mau semari gara-gara ketemu ambek forum Kolombia iku mari ngono peraturannya sampean berubah maneh. Copo mosok wedi di demo, gak usah wedi bos. Ngono lho. Ayolah, aja sampai kalah. Lek sampean kalah berarti suatu saat sampai dikalahno maneh. Ambek forum-forum sing teko Trinidad Tobago, ono maneh kok forum-forum koyo ngono. Kalah sampean, dicek-icek tambah. Surabaya iki ngono lho ya.